Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang putra-putra, pripun kabare dinten menika? Alhamdulillah saras remen atine. Ing pepanggihan menika Ustazah badhe ngaturaken materi bahasa Jawa kelas sekawan bab setunggal. Ing bab setunggal menika buku Warsita Basa ngemot babagan geguritan. Maca geguritan, membaca geguritan. Nah, apa ta geguritan kuwi? Geguritan yaiku puisi Jawa gagrag anyar utawa modern. Puisi dalam bentuk bahasa Jawa modern. Nah, geguritan iku kedapuk saking tembung lingga, berasal dari kata dasar gurit, artine tembang. Ing teks geguritan niku wonten jeneng pengarang utawa pangriptane, posisine kuwi ana ing ngarep tembang utawa geguritan. Ana ing dhuwur, biasanya ditulis dening, oleh siapa yang membuat geguritan itu. Syarat-syarat maca geguritan iku ana setunggal wirama, irama utawa cendhek dhuwure nada utawa banter alone swara sing diucapke. Banjur ana wirasa, perasaan utawa penghayatan nalika maca geguritan. Wiraga utawa polah utawa gerake nalika maca geguritan kuwi mau. Wicara lancar orane maca geguritan. Menawa arep maju maos geguritan kuwi kudu nggadekake petang bab iki: wirama, wirasa, wiraga, wicara. Nah, ing bab menika wonten geguritan ingkang ira-iranipun utawa judule Piweling dening Cantrik Gunung Prau. Penciptanya adalah Cantrik Gunung Prau. Monggo dipun mirengaken. Bumi iki duwekmu, warisan pusaka saka leluhurmu. Kene ya kowe mung kami tenggengen, kesengsem marang kaendahan wae. Garapen enggal garapen lan rumaten. Ing kono bakal tinemu memani ing inten lan kencana rukmi. Kang bakal dadi sangumu leladi methuk jaman kuncara. Neruske lelabuhane kang wis wayahe ngasukake sarira. Gong ganjur nyuwara jumlegur, genta gumontang ngumandang ing tawang. Aweh tengara cetha ngegla. Awet kuwi kersane kang babar kelir, kabeh kudu sirna gempang. Sakabehing pepalang kakendang banjir bandang. Lan gegamaning trah kusuma satriya bakal dadi uger-uger jagat gumelar. Kapetik saka Pustaka Candra nomor 39 tahun 1984. Nah, niku wau geguritan Piweling ana ing kaca loro buku paket Warsita Basa, saged dipun waos piyambak nggih. Lajeng negesi tembung, mengartikan kata-kata yang terdapat di dalam geguritan itu tadi. Nomor setunggal ana tembung genio. Apa artine? Genio kuwi artine apa sebabe? Kami tenggengen, artine nyawang tanpa kedep. Kesengsem artine kepencut. Leladi kuwi tegese ngladeni. Terah artine keturunan. Rukmi tegese emas. Lelabuhane tegese dharma bektine utawa pengorbanane. Tengara kuwi artine tondo. Sirna kuwi tegese ilang, musnah, menghilang. Ngegela kuwi cetha. Warisan artine tinggalan. Kuncara kuwi tegese kondang utawa terkenal. Ngasukake tegese nglerenake.
Gumuntang kuwi artine ngumandang. Suara adzan wis gumuntang. Sudah berkumandang suara adzannya. Babar kuwi artine ngetokake. Kusuma kuwi artine kembang. Sarira tegese awak. Tawang kuwi artine langit. Uger-uger artine pranatan utawa peraturan. Gento kuwi artine klinthing gedhe. Nah, kalih dasa tembung menika Ustadzah nyuwun dipun apalake supados menawi sawanci-wanci ana tembung pitakonan apa to artine terah kuwi. Nah, terah kuwi artine keturunan. Apa artine kusuma? Wijaya kusuma. Wijaya kuwi berarti Wijaya kusuma, kembang kusuma, kembang wijaya. Nah, seperti itu. Tawang artinya langit. Nah, yang tolong 20 kata ini dicatat di buku tulis dan dihafalkan. Nah, cekap mekaten materi ingkang saged Ustadzah aturaken ing pepanggihan menika. Menawi wonten lepating atur, Ustadzah nyuwun pangapunten. Cekap semanten matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.